rahimakumullah, dalu menika kula lan panjenengan sedaya wajib syukur dhateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala, tasih pinaringan nikmat sehat lan nikmat sempat saged kepanggih kalian salah sawijining wulan ingkang dipun mulyakaken kalian Gusti Allah. Kepanggih kalian wulan Rajab niki malam 1 Rajab nggih, malam 1 Rajab. Wulan Rajab menika termasuk salah satu bulan yang diharamkan utawi disucikan dening Gusti Allah. Dalam 12 bulan utawa setahun niku ada 4 bulan yang diharamkan dening Gusti Allah, disucikan kalian Gusti Allah. Nggih menika Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Ramadan, Rajab. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, napa niku Muharram, Rajab. Salah satunggalipun nggih menika wulan Rajab. Nyang apa Ramadan kok mboten ketut, Mbak? Karena Ramadan mboten dipun wastani Ashhurul Hurum, termasuk bukan bulan yang napa niku bukan termasuk 4 bulan yang diharamkan dening Gusti Allah. Sebabipun Ramadan menika Sayyidus Syuhur, dipun wastani Sayyidus Syuhur. Raja atau ratu penghulunya atau tuannya dari seluruh bulan. Niku wulan suci Ramadan. Rajab termasuk salah sawijining wulan ingkang istimewa. Dimuliakan dening Gusti Allah, disucikan dening Gusti Allah. Mulyanipun wulan Rajab niku napa to? Salah setunggalipun. Kalau menawi kula panjenengan sedaya pirsane secara fisik, secara jasmani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika lair ing wulan Maulud utawi Rabiul Awal, nggih napa mboten? Tetapi nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejatine didadekake kalian Gusti Allah dipun titipaken dhateng gua garbanipun Sayyidah Aminah menika nalikane ing wulan Rajab. Dadi menawi fisiknya Kanjeng Nabi lahir cenger niku ing wulan Maulud 12 Rabiul Awal, tapi nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dititipkan di rahimnya Ibu Siti Aminah, diciptakan dening Gusti Allah niku nalikane malam 10 Rajab. Mula mangke malam 10 Rajab niku monggo sami ngadah-ngadahaken anggenipun maos sholawat, wujud penghormatan terciptanya nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalikane tercipta nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril ngengken napa niku? Ngengken malaikat bukakno swarga. Bukakno lawang swarga. Sing jaga lawange swarga niku malaikat sinten? Malaikat Ridwan. Dadi malaikat Jibril niku ngengken malaikat Ridwan atas izin Gusti Allah kan buka lawange swarga, pintu surga Firdaus dibuka lebar-lebar kalian malaikat Ridwan, wujud penghormatan terciptanya nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Isra lan Mi'raj wulan Rajab niku peristiwa yang sangat luar biasa, istimewa. Salah satunya tercipta nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing wulan Rajab. Kapindhone wontene peristiwa perjalanan darat lan munggah ning langit Isra Mi'raj. Dua peristiwa di luar nalar manusia. Isra wal Mi'raj. Isra niku perjalanan darat, Mi'raj niku munggah nang langit. Isra perjalananipun Kanjeng Nabi mulai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis Palestina. Mi'raj munggah teng langit sapitu ngantos datang Sidratul Muntaha, ngantos dateng ngene Mustawa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun ngelampahi Isra Mi'raj menika hanya dalam waktu setengah malam saja. Secepat kilat wis teko nggon. Di luar nalarnya manusia. Peristiwa yang sangat luar
luar biasa. Pangapunten Isra Mi'raj niki nyangopo kok di luar nalar manusia. Sebab nek menungso mikir ya panggah ra geduk nggih napa mboten. Wong perjalanan kok jangankan munggah tenggone langit sapitu. Perjalanan Mekah tenggene Palestina niku mawon jaman semonten pesawat dereng enten. Kereta cepat niku nggih dereng enten. Tumpakan niku paling ya jaran karo unta. Keledai nek ra ngono ra duwe kendaraan niku sedaya ya mlaku. Niku mawon jarak tempuhnya Mekah ke Palestina niku kurang lebihnya 1200 km. Jarak tempuh rumiyin nalikane dereng ngenten napa niku pesawat terbang, perjalanan numpak jaran, numpak keledai utawa numpak unta niku butuh waktu kurang luwih 1 bulan. Tapi kok saged Kanjeng Nabi perjalanan Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, Mekah tenggene Palestina, munggah teng langit sapitu, balik malih tenggene dunya hanya setengah malam saja. Dunia itu ada 2 proses. Gemenika 1 proses kauniyah, 2 proses robbaniyah. Sing nomor 1 proses kauniyah. Proses kauniyah itu segala sesuatu proses yang terjadi bisa dinalar oleh akal manusia niku jenenge proses kauniyah. Dadi nuwun sewu, segala sesuatu kejadian. Ya Allah, pengajian wis diterang, ditekane dukun 10, kiai ra kurang ping 50 toke, kon nerang udan panggah udan ae, lumrah ta ra ya rendeng. Nggih napa mboten? Musim udan, lumrah nek ceblok banyu. Ya Allah, kok ya ra udan-udan blas to ya Allah, banyu sat Gusti. Bingung lek golek banyu ya Allah, lumrah ya mangsa ketiga. Nek ra ana udan. Iso dinalar akaling menungso. Ngapunten, nalikane Gunung Kelud niku mbledos. Ben melek maksudnya. Nalikane Gunung Kelud mbledos, mriki kenging ngawune napa mboten? Kenging nggih kandel lumrah. Lah kok lumrah? Nggih. Sebabnya Kediri Ponorogo jarake ora pati adoh, nggih napa mboten? Lho lha nggih. Jarake ora pati adoh, umpamane lewat Ponorogo, Trenggalek, Tulungagung, ngiri kuwi ngono nang wis teko Kediri, cedhek. Nuwun sewu, umpamane kalau ben nalikane Gunung Kelud niku mbledos, Madiun Ponorogo kene awu, lumrah. Tapi daerah Blitar, Malang perbatasan Blitar niku malah babar blas ora kene awune. Sithik ora kene. Lumrah kliwatan no. Kan bledose ning dhuwur, nggih napa mboten? Dadi kan kecolotan. Lho lah tapi lho, wong Kediri ki ngono Jawa Timur, Yogya kuwi ngono Jawa Tengah. Jarake adoh, sing bledos gununge manggone ning gone Kediri, lah kok Jogja ketut peteng. Malioboro ki biasane ra tau sepi, lah kok pirang-pirang dina renek wong babar blas. Rawani metu, mergone Yogjane peteng. Lah kok peteng? Mergo kurukan awune Gunung Kelud. Kok iso kesentor angin. Lumrah. Saged dinalar akaling menungso. Lho kok duwe anak ya iso ana bapak ibuke ya. Karena manusia kerja sama yang baik, Allah ngridani akhirnya dadi anak lumrah iso dinalar. Nggih napa mboten? Lha nggih. Niki jenenge proses kauniyah. Tapi kalau proses robbaniyah, proses yang terjadi hanya atas maunya Gusti Allah. Nek anane anak mergono bapak ibune niki kauniyah lumrah. Tapi nuwun sewu, nyatane ana anak mboten enten bapak ibune. Sinten? Nabi Adam alaihi salam.
Nabi Adam boten kagungan Rama, boten kagungan ibu, tapi nyatane kok saged wonten karena Allah yang menghendaki, Allah sing dadekake. Nabi Isa alaihi salam boten wonten bapak tapi duweni ibu. Ibu Maryam ora tahu didemok karo piyantun kakung. Rabi wae urung, jangankan kok rabi dijejeri piyantun kakung mawon boten antos. Lho kok saged ngandut? Ini proses robaniyah karena Allah yang punya mau. Nuwun sewu pangapunten, biasanya perempuan itu kalau sudah lansia terus menopause. Menopause niku lho nuwun sewu, berarti wis ora haid dan lain sebagainya. Niku kan yo kemungkinan kecil punya keturunan, bahkan sampun boten saged mergo wis ora iso produksi. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi benten panjenenganipun Ibu Sarah, garwanipun Nabi Ibrahim alaihissalam. Ibu Sarah niku jenayune ora umum. Saking ayune Ibu Sarah niku gawe kepencute Raja Firaun. Pangapunten. Tapi Ibu Sarah niku pangapunten garwa kalian Nabi Ibrahim menikah selama bertahun-tahun bahkan puluhan tahun dereng ngandhut dereng diparingi keturunan. Padahal saben bengi Nabi Ibrahim ndedonga nyuwun dhateng Gusti Allah nyuwun diparingi keturunan sebagai istri yang mencintai suami. Ibu Sarah rumangsa gak enak ati, melu nangis, melu mbrebes, ya Allah. Aku ki wis tuwa tapi rong meteng-meteng. Bojoku saben bengi nyuwun ngene Gusti Allah nyuwun keturunan. Duh Gusti jenengan paringi dalan. Jelalah Ibu Sarah niku duweni budak. Ayu yo an budak senadyan to kulite wirem. Budak ini adalah hadiah pemberian Raja Firaun datang panjenenganipun Ibu Sarah. Nggih menika paring asma Ibu Hajar. Dadi Bu Hajar menika budaknya Ibu Sarah. Mergo Ibu Sarah sampun sepuh, dereng saged ngandhut, Nabi Ibrahim nyuwun keturunan ndedonga dhateng Allah. Senadyan to mboten matur dhateng Ibu Sarah, tapi yang namanya perempuan tetap punya perasaan, nggih napa mboten? Akhirnya matur dhateng Nabi Ibrahim, Mas Ibrahim, kula ngertos janjane panjenengan menika ngantuk keturunan saking kawula. Ning panjenengan ngertos piyambak lho Mas, kula niki sampun tuwa. Nek maringi keturunan niku mboten mungkin nggih Mas. Padahal panjenengan menika nggih butuh keturunan, mula saking menika Mas Ibrahim, kula ijini jenengan krama malih. Pak. Umpamane jenengan diijini karo bojo rabi neh wonten jenengan dos pundi, Pak? Oh, siap ngono. Poh, langsung gaspol ngoten nggih. Ya Allah, emang boleh. Emang boleh. Ya Allah, Nabi Ibrahim dikengken krama malih kalian Ibu Sarah. Mas, jenengan garwa malih ora Dik, senadyan to nganti temekaning pati, aku ora iso entuk keturunan saka awakmu, tapi tetap aku setia, cintaku tetap hanyalah milikmu. Kok pret piye to? Oh Nabi Ibrahim kok pret iki. Pangapunten Nabi Ibrahim maune boten kersa. Ibu Sarah sing meksa pun ngeten Mas. Panjenengan supados gadah keturunan kudu nikah malih. Kula sing bakal golekne bojo kagem panjenengan Mas. Rasa adoh-adoh. Kula ngerti ana wong wedok yo ayu. Ayu mboten namung sekedar rupa, tapi yo ayu akhlake Mas. Apik tata kramane, nggih apik ibadahe, apik agamane. Nggih menika budak kula Mas, Hajar. Mas, panjenengan krama kalian Hajar Mas, kula ikhlas, kula lila, kula ridho, kula ikhlas. Dipuaksa akhirnya Nabi Ibrahim kersa nikah kalian Ibu Hajar. Menikah bertahun-tahun pun niku nggih dereng diparingi keturunan.
Akhire tos pundi Nabi Ibrahim niku pikantuk wahyu saking ngersanipun Gusti Allah melalui mimpi kapure sunat. Kongkon sunat. Akhirnya Nabi Ibrahim niku ken sunat kon ngethok. Niku matur tenggene Ibu Sarode, aku ki ngono kok dipeni karo Gusti Allah aku dikongkon sunat. Sunat niku napa to Mas? Khitan, khotana, memotong sebagian anggota badan yang khusus. Jadi kuwi dikethok, Dek. Oh alah Mas, ora dikethok wae aku ora iso meteng lho Mas. Apa meneh kok dikethok aku bagian apa? Nabi Ibrahim jawab, ya ora kabeh, ya awakmu pangga tak turai. Ngono. Asline Ibu Hajar, Ibu Sarah mboten ngijini. Kuwabe jenenge gaman niku diduwelene ben rasida sunat. Tapi jelalake lho kok ya petruk sitok to, nyelepet ki lho jelalake ketok. Nah, petruk kapak. Pas wae Ibu Sarah, Ibu Hajar niku sare, kapak dijumuk, Nabi Ibrahim melayu ning ngene alas ketemu watu gede papake ning ngono sunat dhewe. Kira mbok bayangne. Nek kleru piye. Ora ya wis enek petunjuke wae piye kok. Ana tutoriale. Pangapunten, Nabi Ibrahim khitan usia 80 tahun. Ikhtatana Ibrahim wa banu tsamanina nasratan bil qudum. Bahwasanya Nabi Ibrahim berkhitan dalam usia 80 tahun dengan menggunakan kapak. Mantun khitan niku kemawon anggenipun Ibu Hajar akhiripun ngandut pada saat usia Nabi Ibrahim 86 tahun. 6 tahun mari sunat niku lho lagi gadah keturunan niki Ibu Hajar nembe saged ngandut. Tapi yang namanya wanita seadil-adile sing kakung, yang namanya perempuan tetap punya rasa cemburu, cinta. Ibu Sarah sing ngongkon Nabi Ibrahim nikah kali Ibu Hajar, tapi mantun Ibu Hajar ngelairaken panjenenganipun Nabi Ismail alaihi salam. Terlihat bahagia, Nabi Ibrahim ketok seneng, Ibu Sarah akhirnya cemburu. Matur dateng ngene Nabi Ibrahim, demi Allah Mas, kula cemburu nyawang panjenengan kalian Hajar ket duweni momongan. Mas, aku mau manggon sak omah. Hajar kawonan metu saka omah, Mas, aku cemburu. Yo ngalah. Makanya nek rapi loro jebut dadekne sak omah. Kok delikne piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten, akhiripun Ibu Hajar dibeto kalian Nabi Ibrahim ditinggal ning gone padang tandus. Sing sakniki dinggo napa niku napa dadi ngene Masjidil Haram. Ditinggal ning cedheke Baitullah. Ditinggal Nabi Ibrahim berlalu. Ibu Sarah nangis, Mas Ibrahim, aku aja mau tinggal Mas. Aku karo sapa Mas? Nabi Ibrahim terus berjalan. Akhiripun Ibu Hajar tanglet, Mas, apakah ini perintah Allah? Nabi Ibrahim jawab, iya, iki sing perintah Gusti Allah. Akhiripun Ibu Hajar ditinggal kalian Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Dateng ngene Bukit Sofa. Nangis Nabi Ismail alaihi salam, gak ada makanan, tidak ada minum. Ibu Hajar berlari mulai dari Sofa Marwah. Napa niku sakniki mudi tiru nggih menika nglampahi ibadah sa'i nalikane umroh lan haji niku sa'i ping 7 Sofa Marwah. Nabi Ismail gedruk sukune jelalah saka tumit keluarlah pancaran air nggih menika banyu Zam-zam. Sedangkan Nabi Ibrahim wangsul dateng ngene mbok tuwa. Panjenenganipun Ibu Sarah.
Setelah sekian lama ternyata ketika Ibu Saro usia 90 tahun sampun sepuh, Nabi Ibrahim yuswane pun 100 tahun luweh pangapunten. Niku janjane yo antarane kuat lan ora kuat. Ibu Saro nggih pun menopause. Janjane cara keturunan yo ora iso janjane. Tapi Allah perintah malaikat Jibril ngaturi pirsa panjenenganipun Ibu Sarah bahwasanya kamu akan mengandung yang nantinya akan menjadi nabi. Nggih menika akhiripun lahir Nabi Ishak. Lho niki lho. Terus napa ngapunten jarake wae yo 14 tahun kalian Nabi Ismail. Lah niki ternyata perempuan menopause. Allah ngersakne ngandut kun fayakun, jadilah mula terjadi. Ini proses robbaniyah. Napa melih peristiwa Isra Mi'raj 17 Rajab jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat. Allah paring iku mukjizat diterekne Jibril malaikat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan waghfir lana dzunubana. Bareng-bareng sing banter monggo. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan waghfir lana dzunubana. Kanjeng Nabi tuhu biniji sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni salat 5 waktu sedina sareng Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan waghfir lana dzunubana. Allahumma sholli ala Muhammad. 17 Rajab Kanjeng Nabi ngelampai perjalanan Isra Mi'raj, semua terjadi atas maunya Gusti. Bukti nyata Allah dawakan subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Sanyata berarti Kanjeng Nabi mboten melampah piyambak tapi dilakokno kali Gusti. Dilakokno Gusti Allah ibaratnya wayang manut nenggone dalang. Wayange Kanjeng Nabi dalange Gusti Allah. Kanjeng Nabi memenuhi panggilanipun Allah dadi tamune Gusti Allah. Perjalanan ora mlampah tapi ditumpakne tumpakan saka swarga sing jenenge buraq. Buraq niku saka bangsa Arab al-barqu artinya kilat cahaya. Kilat cahaya niku nek teng ngene ilmu fisika, ilmu percepatan cahaya per 1 detik sama dengan 300.000 kilometer per 1 detik. Berarti menawi buraq niki artine kilat cahaya jalannya sejauh mata memandang. Menawi Mekah tenggene Palestina jarak tempuhnya 1200 km,
numpak buruk Kanjeng Nabi hanya butuh waktu 1/200 detik saja. Ora nek sak detik niku lho kedhep motor rong melek wis teko nggon. Teko nggon. 1/200 detik saja. Munggah tengene langit sapi itu. Niki semua terjadi hanya karena maunya Allah Subhanahu wa taala. Lah nyang apa kok Kanjeng Nabi katimbalan kalian Gusti Allah ngelampai Isra lan Mi'raj? Niki ngaten sebagai wujud penghormatan dan apresiasi Gusti Allah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena keikhlasan dan kesabaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun syiar Islam ngenano agama Islam melalui banyak godaan dan juga cobaan yang luar biasa. Mula bulan Rajab termasuk bulan sedih kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kok sedih? Nggih, sebabipun nalikane bulan Rajab menika pangapunten sebelum Kanjeng Nabi katimbalan kalian Gusti Allah ngelampai Isra lan Mi'raj, Kanjeng Nabi Muhammad sebelumnya melalui rangkaian-rangkaian kesedihan ditinggalkan oleh orang-orang yang tercinta. Sinten? Nggih menika keng garwa Ibu Siti Khadijah lan pamanipun yang selama ini menjadi perisai garda terdepan pembela Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika Abu Thalib. Dipendhet kali Gusti Allah dalam jarak yang tidak lama. Kanjeng Nabi niku pangapunten ning nggone Mekah pancene sudah mengalami hinaan, sudah mengalami cacian, dicemooh. Tapi ada napa niku sing bentengi, ana sing bela. Dadi cara tengene wong Mekah niku riyen leh nenyek Kanjeng Nabi, atek-atek. Mending YouTuber iki. Dadi aku lungguh dek engko ngene neobane. Aku ngatek dari melu obang ngatek maneh. Dadi soalnya kan ora mungkin daerah melu ngatek engko nek aku ngatek lak gambare mung separo. Makanya ngatek obang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong Mekah niku dateng ngene Kanjeng Nabi mencemooh. Kadang-kadang ya hanya sekedar bergosip saja. Hanya sekedar bergibah saja. Sing wanu nyelatu Kanjeng Nabi di depan muka niku ya hanya orang saja, ora akeh. Persenan niki ora akeh. Sebabe napa? Se ana sing disungkani nggih menika pamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika Abu Thalib. Abu Thalib sebagai pembela Kanjeng Nabi, perisai garda terdepan panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan dek kalian Gusti Allah? Kanjeng Nabi kalau ketika di luar rumah kesedihan, ada cacian, hinaan, pulang berkeluh kesah, ada yang menenteramkan, ada yang merangkul, enten sing nyambut dengan cinta kasih sayang. Sinten panjenenganipun Ibu Siti Khadijah. Tapi niki nggih dipendhet kalian Allah Subhanahu wa taala. Sehingga napa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepeninggalnya orang-orang yang terkasih niki, Kanjeng Nabi mengalami ujian cacian yang sebenarnya. Wis ora enek sing duweni rasa sungkan malih. Langsung neng ngene ketok moto, langsung di depan mukanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghina, mencaci, mencemooh panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sedih neng omah, tidak ada yang menyambut, tidak ada yang merangkul lembut dengan cinta kasih sayang. Menangis sendirian, namun saged napa curhat dateng ngene Gusti Allah. Niki dirasakno kalian Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi meninggalkan Mekah. Karepe napa aku nanti ada kota Taif. Di Taif mungkin aku di sana nanti akan disambut oleh orang-orang Taif dengan lebih berbahagia. Mungkin wong Taif mungkin akan lebih mudah ditoto. Tapi nyatane napa? Kanjeng Nabi dateng ngene Taif, sesampainya di Taif bahkan Kanjeng Nabi cacian ini wujute orang namung cemoohan.
langsung perbuatan. Lambene ya muni, tangane ya moro. Morone bukan hanya sekedar menampar saja, tapi juga napa dilempari batu dan lain sebagainya. Ya Allah, Kanjeng Nabi mengalami kesedihan yang luar biasa. Sahabat niki nesu Kanjeng Nabi, panjenengan kados ngaten ya Rasulullah. Pun kados ngaten jenengan dicaci dihina. Ya Allah, Kanjeng Nabi ternyata Kanjeng Nabi sabar ora karu-karu, ora karu-karuan. Bahkan malaikat niku pernah menyuruh sebuah gunung. Gunung niki dikengken malaikat, wahai kamu harus ikuti semua apa maunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gunung niki ngomong dateng ngene Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, panjenengan perintah napa dateng kula? Kula bakal ngelampahi napa sing dados perintahi panjenengan Kanjeng Nabi. Seandainya engkau menyuruhku, gunung ini saya letuskan, akan saya timpakan semuanya kepada orang-orang Taif. Napa jawabane Kanjeng Nabi Muhammad? Tidak perlu engkau menyiksa orang Taif. Tidak perlu engkau memberikan musibah kepada orang Taif. Mereka mencaciku, mereka menghinaku. Mungkin jadi niatnya bukan secara langsung untuk menyakiti diriku. Mereka mungkin menyakiti, tapi sebetulnya karena mereka belum mengenalku lebih dalam. Niki kesabarannya Kanjeng Nabi. Akhirnya wujud penghormatan saking Gusti Allah. Kanjeng Nabi katimbalan melalui peristiwa Isra Mi'raj, lompat buruk albarqu kilat cahaya. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya besok tumpakane buruk. Maksudnya muga-muga besok dadi ahli ning swarga. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kanjeng Nabi sowan dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nalikane Kanjeng Nabi sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah, Kanjeng Nabi niki pangapunten ya tetep panggah ora nglalekne sedaya umatipun. Nalikane Kanjeng Nabi sowan dhateng ngene ngersanipun Gusti Allah uluk salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanjeng Nabi lu maca tahiyat, at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Uluk salam dhateng ngersanipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad ternyata salame langsung disambut kalian Gusti, langsung disambut kalian Gusti Allah. Nek maca tahiyat niku obrolane Gusti Allah kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku diului salam langsung kalian Gusti Allah. Assalamu alayka ya ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dadi Gusti Allah langsung uluk salam datang panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad. Masya Allah, ning nyatane Kanjeng Nabi mboten natos kesupen datang sedaya umatipun. Loh, Gusti Allah uluk salam, assalamu alayka ya ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi jawab, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Kabeh umat disangkut ben itu berkah Gusti Allah. Nalikane Kanjeng Nabi sowan dhateng ngene ngersanipun Gusti Allah, Kanjeng Nabi napa perintah saking ngersane Gusti Allah. Saderenge napa perintah Gusti Allah taklek dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, he Muhammad dalem Gusti, mumpung ketemu karo aku ya Muhammad, nyuwun apa wae sing dadi penjalukmu bakalan tak turuti. Bu, Ibu, kira-kira menawi panjenengan ditari karo Gusti Allah nyuwun napa ngenten jenengan nyuwun napa Bu? Duit. Bapake nyuwun duit. Nyuwun napa Bu? Nyuwun sehat, nyuwun sugih, nyuwun slamet, nyuwun barokah, nyuwun swarga. Nggih. Bapake nyuwun napa Pak? Duit akeh. Ora bineh ngono. Kok betul. Pangapunten kalau kita napa niku disuwun karo Gusti Allah, njaluk apa wae penyuwunmu bakalan tak turuti. Mungkin kita akan meminta untuk pribadine dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Tapi nyatane Kanjeng Nabi mboten nyuwun kagem pribadine piyambak, mboten Gusti.
sampun kathah ingkang panjenengan paringaken dhateng kula. Lho Muhammad, mumpung ketemu nyuwun lho Muhammad, tak turuti Muhammad. Akan aku puaskan dirimu dengan segala permintaanmu wahai Muhammad. Akan aku turuti semua permintaanmu sampai engkau puas ya Muhammad. Napa jawabane Kanjeng Nabi Muhammad, wahai Gusti, ya Allah, kula niki mboten bakalan puas menawi wonten setunggal kemawon umat kula ingkang boten mlebet warga. Dadi apa penyawuranmu kuwi Muhammad? Ya Allah Gusti, kula namung nyuwun sedaya umat kula ingkang purun panjenengan lebetaken dhateng warga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dadi nyuwun swarga Kanjeng Nabi kagem sedaya umatipun tak turuti ya Muhammad. Umatmu besok kabeh bakalan mlebu swargaku. Matur nuwun Gusti. Ning kabeh ana syarate ya Muhammad. Syarate napa Gusti? Siji, umatmu kuwi ngono wonge ndek-ndek cilik-cilik ya Muhammad. Berarti termasuk sing ngomong, tapi aku wis lumayan memperbaiki keturunan. Dadi entuk bojo sing lumayan rada dhuwur, dadi anakku sing mbarepi malah dhuwur sakniki. Aku wis kliwatan dhuwure. Dadi nek mlakuno kadang dilokno kuwi ngono aku dudu ibuke jare mbake. Kan aku malu. Tambah nom. Pangapunten. Dadi niki umatmu Muhammad, wonge cilik-cilik ndek-ndek ya Muhammad. Kepindho umatmu kuwi ngono umure ora dawa-dawa. Lho Gusti, berarti panjenengan boten tresna dhateng umat kula. Aja salah tampa ngono Muhammad. Umatmu kita gawe ndek-ndek cilik-cilik umure ora dawa ora krana aku ki ora tresna karo Muhammad, karo umatmu Muhammad. Justru mergo aku ki cinta ning ngene umatmu Muhammad. Lah kok ngaten Gusti? Ngene Muhammad. Wa mal hayatud dunya illa matal ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Akeh menungso sing gampang lena kebujuk kali gebiaring donya. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Dunia itu tempatnya godaan. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Dunia niku nggon-ngonane godho, nggon-ngonane coba. Dunia bukan tempat yang paling ideal untuk manusia. Bahkan manusia yang paling mulia di dunia sekalipun. Dunia niku bukan tempat paling ideal, enggak ada. Tempat ideal niku yang besok ning swargane Gusti Allah. Saapik-apike menungso, sak mulya-mulyane menungso urip ning ngene alam donya ora luput saka sing jenenge godho lan ujian saka Gusti. Saka ngersanipun Gusti Allah. Mula Muhammad, mergo donya ki nggon-ngonane godho, nggon-ngonane coba, apa meneh jenenge iblis. Kuwi ngono wis sumpah dendam ning ngone anak turune Adam. Kabeh bakal disesatkan dadi bolone iblis ning ngone neraka. Kene ra kuat godho bahaya Muhammad. Umure kok dawa-dawa iki ngono gak ndang mlebu swarga. Mangkane umure tak gawe ora dawa, perlune ben ora kesuwen oleh nglakoni maksiat, ben ora kesuwen neraka, ben ndang cepet ngrasane swarga. Allahumma amin. Wong nyatane ya genah lho menungso niku digodho sithik wae ya gampang keblinger kok. Nek diparingi urip seneng ngono keblinger, tapi nek diparingi urip susah kaya yang paling sedih di dunia. Nggih napa mboten? Kamu kusilene karo Gusti Allah, wala taqnatu min rahillah. Aja putus asa saka rahmate Gusti. Nuruti modele menungso ki bingungke kok. Wayahe terang njaluk udan. Udan njaluk terang. Lho nggih napa mboten? Ya Allah, sumuke ra umum ya Allah. Sawah niki lho Gusti garing. Jenengan ceblokne udan to ya Allah. Bareng udan terus udan ora terang-terang, klambi ra garing-garing. Apek kabeh lho piye? Repot nuruti karepe menungso niku. Nggih napa mboten? Jomblo waya nyawang wong serabi gandeng anak pengin enak ya wong omah-omah ki
Di rumah disambut oleh istri, disambut oleh suami. Wah, melaku gandengan, goncengan, bahagia sekali. Ya Allah, pengen cepet bojo ya Allah. Si jomblo-jomblo ngono kuwi, bareng wis rabi. Jenenge turu ki biasane nang kasur pek dhewe. Tenang. Bareng rapi celala entuk bojo turu nglengoroke gargor biantre ra umum. Dek alah Gusti ra iso turu lah jenenge bojo kok mbrebek kuping. Jelalan duwe bojo karepe akeh ra umum. Apa meneh nek wis duweni anak. Lah, dolan ra sempat. Ngopi ora sempat, nongkrong gak sempat. Gak bahaya ta. Ngono bar kuwi ngono ngengen-ngengen enak ya nek dadi jomblo. Kowe lho Mbak penak rong duweni bojo, rong duweni anak iso bebas. Dolan endi-endi renek sing gondeli. Lah aku bingung kok dadi menungso. Piye to ki? Lho. Enten model ngoten niku. Wonge teko. Biasane wonge jilbabe abang ngono kuwi. Ya Allah, lamun menungso dicoba kelawan kesenengan lan kemewahan, kepinginane keturutan uripe sarwa kecukupan, dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahane pangeran, dheweke ngomong kanthi gampang kabeh kanugrahane pangeran. Sholatullah. Musiknya wis siap napa derek? Maaf gak ada dicatat. Pun siap. Mana nek Farhan ngono wis langsung gaspol nek insyaallah. Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wa salam bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Nanging rikalane manungsa dicoba uripe rekoso, dheweke njur padha kandha jarene Allah ora tresno, anggepe dongane ora tau dikabul. No saben dina mung ngersula dawuhe Allah disepelek. No, enten apa mboten ngoten niku? Enten apa mboten? Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahli badri ya Allah. Do elinga para manungsa aja kandha Allah ra tresna, sugih dudu ukuran mulya, melarat dudu ukuran ina, sugih melarat ujian tumrape wong padha iman. Lamun sugih do syukura, yen padha melarat padha sabar. Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma
sholli ala Muhammad. Man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthi wa man kana yuridu harthad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat, maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan hanya di dunia saja, maka dia akan mendapatkannya cukup di dunia saja. Di akhirat tidak mendapatkan apa. Pangapunten kula lan panjenengan sedaya urip nang alam donya niki ora suwe. Nggih napa mboten? Sing suwe besok dateng akhirat. Dunia ladang akhirat, nandurin ning alam dunya, ngunduhe besok dateng akhirat. Kesempatan mumpung masih hidup, fastabiqul khairat, berlomba-lomba ing kesaenan. Urip ayo gayuh ridane Gusti. Ridane Gusti Allah kuwi ya beja-bejan pengumuman. Ndak kok beja-bejan to Mbak, nuwun sewu pangapunten. Yang namanya ujian saka Gusti Allah niku mesti enten. Ujian niku bentuke mboten namung susah tok. Sugih, seneng, bunga niku bisa jadi juga merupakan jebakan. Niku yo minangka ujian. Enten wong ki nalikane melarat ra duwe apa-apa sregep anggone ibadat, sregep anggone salat, ning ngone masjid jamaah ra tau ketinggalan. Tapi bareng wis sugih, duwite akeh, jamaah wae ra tau. Enten apa mboten? Nalikane si dadi lurah biasa ki lho ya kabeh-kabeh dirangkuli. Mbuh. Kabeh dirangkuli, kabeh disalami. Wes oleh kekancan kuwi ngono ora pandang bulu. Semuanya dianggap sama. Wong iya semrambah grapyak ya ora umum. Wong iya rendah hati ora sombong baper belas. Lah kok ya saya suwe bareng dadi penggede. Bareng tumpakane mobil ya saya tambah muni. Omahe ya saya tambah apik. Bojo ra trimo siji. Lah kok lali karo sing ngunggahne. Enten apa mboten ngoten niku? Wange teko. Wange dadi apa? Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Sugih kaya niku iso dadi minangka coba gak duweni apa-apa, wong ora sombong, biasa-biasa saja. Ya Allah, bareng dadi wong sugih, ngibadah blas ora tau, ning gone tangga kiwa tengen babar blas ora kenal. Enten apa mboten ngoten niku? Kathah. Nalikane urung dadi apa-apa wae kabeh dirangkuli, guyub rukun, kerjasama apik, diundangi padha gelem teko. Ya Allah, bareng dadi pejabat dhuwur, gajine wis akeh, tumpane mobil mening diundang blas ra tau mara. Lali malah karo sing ngunggahno, karo rakyate sing ngunggahne malah nyionyi. Enten to ngoten niku. Makane nuwun sewu, engko pilihan 2024 ki engko Februari, mbuh sapa wae sing dadi niku sudah atas izine Gusti Allah. Beda pilihan kuwi lumrah, rasa gegeran. Nggih napa mboten? Perkara pilihan ra padha gegeran ya entuke ya ora entuk apa? Mungkin apa mboten? Pilkada karo pilkabeh rumangsaku kajake iki yo ora akeh. Nek pilkabeh iki kan nek lali dadi. Lah nek pilkada kuwi ngono biasane bareng dadi. Mula nuwun sewu engko biasa-biasa. Silakan beda pilihan panjenengan monggo arep milih 1 2 3 arep milih A B C D arep milih partai nopo kemawon niku terserah panjenengan sedaya. Iki kok calon presiden enek 3 apik kabeh yakin nggih napa mboten? Tiga-tiganya semuanya bagus.
Tapi ada kelebihan pasti ada kekurangannya. Ono kekurangannya mesti ono keluwihane. Itulah manusia, tidak ada yang sempurna. Leres napa mboten? Langge, jangan hanya gara-gara kepengen napa niku sing dicalonke, sing disenengi dadi rela menjatuhkan yang lainnya, rela memfitnah, rela menebar hoax dan lain sebagainya, direwangi tukaran gegeran karo dulure, tukaran gegeran karo tanggane, pedhokne dalan raru-aruan ora ento apa. Pedhokne dalan kok singkur-singkuran. Assalamualaikum, salam. Siji ngene setan, siji ngene demet. Lah wong loro kan druwo kabeh. Lho pilihan ra padha kok sak omah kok turu singkur-singkuran. Yang rugi kita, Besti. Ibu, umpamane karo bojo, karo sak omah, pilihan ora padha, ora satu ukuran, sing ora satu karan, sing rugi awak-awake. Ora entuk apa-apa kok direwangi tukaran karo bojo, malah entuk dosa. Mas, kowe jare cinta padaku. Pilihanmu berarti padha karo aku ya, Mas. Yo ora aku duwe pilihan dhewe. Ngono jarane cinta, rasa turu ning kamar, turu ning jaba. Malah awake dhewe badhe entuk dosa ning ngene bojo kok gak gelem ngladeni, rugi. Dosa, Ibu. Nggih napa mboten? Mergo swargane wong wedok terletak kepada suami. Nggih napa mboten? Pengmesem ning ngene bojoe ganjaran kok piye to? Mesem ning ngene bojo, Mas, monggo niki unjukane karo mesem mak tinggi ganjarane lunga haji. Napa, Bu? Oh, lha nggih mesem mes lho kaya wong edan piye to? Lah nek guyumu turut dalan ora ana sing mbok esemi terus mesem-mesem dhewe lha lagi wong edan kok mesem nang ngarepe bojo kok kaya wong edan. Lho, pangapunten lho Pak Nur sewu jenengan nek diesemi bojo ki kudune ya paham. Wong wedok lagi nglumpukne ganjaran, Pak. Kok malah dilokno kaya wong edan. Wong wedok merengut ya mbok seneni bareng guyu polone wong edan iki karepe piye ngono. Bu, mesem, Mas, monggo niki unjukane mesem ting ganjaran lunga kaji pisan. Jelalah diparingi dhuwit blonjo karo bojo, Dik. Iki blonjone ya, Dik ya. Makasih, Mas. Mesem neng ting ting. Lho, ganjaran lunga kajine ping pindho. Arep sare sampun dalu, Mas, panjenengan ngersakaken ibadah napa mboten? Nah, tambah mesem malah bolak-balik ganjarane lho. Kok mak lampir gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Langge, wong wedok niku kan golek ganjaran gampang, nggih napa mboten? Nah kan kula nantos matur, apa meneh wong wedok mau hamil. Hamilnya seorang perempuan kalau siang hari diganjar kaya dene wong lagi poso Ramadan, senadyan ora poso. Wong hamil niku nek bengi diganjar kaya dene wong lagi salat tahajud, senadyan ora tahajud pangah turu nglekar. Lho penak to? Pengen ganjaran kathah napa mboten, Bu? Ben taun meteng nggih. Remuk. Ya Allah. Ning ngene sing kagung ya ngormati ngladeni sing sae, cium tangan. Padha karo ngambung Hajar Aswad. Apa meneh garwane jenengan kulite ireng, kan aswate nemen rugi. Nek gak cium tangan. Lho ngapunten, sing jamaah ibadah haji karo umroh niku badhe nyium Hajar Aswad ringkan tenan nek saged karena bersaing dengan jutaan umat seluruh dunia. Demben niku umrah terakhir napa umrah Kolomben kula demen akhir November awal Desember tanggal 7 kan nembe mantuk saking umroh. Niku mergo teng mriku niku sempat mencium Hajar Aswad. Nah, niku guluku ki lho ya Allah, nganti lara lho, guluku nganti tekengen. Dinggo mengo lara. Lebih lah aku cuwiling kaya ngene lho, musa wong sakmono biane kek gede-gede. Untung ora ilang, nyatane balik teko kene berarti kan aku ora ilang to, Bro. Ya rada ndelep ngono wae.
Ya Allah, jelalan niku kok untunge niku ana anci-ancian to. Jelalan ki nek sikile wong tak nggo anci-ancian. Lah piye lho untunge lho karo Gusti ditulungi anak anci-ancian. Lha wis teko ngarepe Hajar Aswad niku lho wis iso ngene, arek ngambul aku ora gedhok iki piye. Saking aku ki semampai, semeter tak sampai. Jelalah kaya nek sikile wong aku anci-ancian akhire iso ngambur akeh tang titik. Tapi yo kuwi lho hasile gulu ora iso mengo. Lho enek Hajar Aswad di samping kita, senggol dong. Ojo dianggur nih Bu, cium tangan. Pak, sudah dicium tangannya oleh istri, jenengan yuk ganti Pak, cium kening istrinya. Hah? Oh iya no. Ora apa-apa bojone dhewe, mbok cucruk lho ora apa-apa. Wong ambune PPO empeten. Pak, nuwun sewu, jenengan ora pengen bojone jenengan niku ambune PPO. Niku janjane obate gampang, Pak. Kayak ana dhuwit sing akeh, Pak. Yakin mumete ra ilang, Pak. Ambune mesti ra PPO, parfum wangi, Pak. Jenengan cium kening istri, Pak. Turun rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Mosok gak pengen omahe dirahmati kali Gusti Allah. Pengen apa mboten? Rumah tangga pengen diberkahi kali Gusti Allah, cium kening istrinya. Loh, ngaten. Nendi-nendi gandengan karo bojo. Loh, gandengan karo tangane bojone dhewe dosa merotoli saka celaing driji, Bu. Masa gara-gara beda pilihan digandeng karo bojone kok tampek. Ini namanya mawaddah. Rumah tangga senadyan sampun sepuh, omah-omah, putrane sampun kathah, tapi kok pangga tetep gandengan karo bojo. Ini namanya mawaddah. Bukan bersamamu aku tenang, tapi tanpamu aku tak nyaman. Ngono lho maksud niku. Dadi gandengan karo bojo niku maksudnya apa? Tanpamu aku tak nyaman. Hah? Kok gak koyok truk piye to? Oh gandengan truk maksud. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tuh sambung Hajar Aswad. Makanya ibu ojo tukaran gegeran mung gara-gara beda pilihan nggih. Garwa diladeni sing apik. Apa meneh wae malam Jumat. Wayahe. Yasinan maksudnya. Garwane diladeni ingkang sae. Lho, malam Jumat niku pangapunten. Yo termasuk sunah lho. Yo sunah Nabi, heeh. Tapi maksudnya niku nggih ngeten lho, terutama ning kita Fathul Hizar niku kan diaturi malam Jumat insyaallah sunah. Nek Gusti Allah kersane paring keturunan insyaallah besok keturunane dadi hafiz Quran. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Iki dina napa niki? Malam Sabtu sik oleh. Ora oleh. Sebabnya napa? Niki awal bulan. Malam satu Rajab akeh tirakat. Nek saged awal bulan, pertengahan dan akhir bulan niku nek iso dihindari. Prei kala mosok sedina ora kuat ngempet ya. Ya. Iya, jarene ngibadah. Lho ngibadah ki apa ya mung ngono kuwi tok kuwi. Prei karo bojo melek tengah wengi munajat takarep ibadah nyuwun dhateng ngene ngersane Gusti. Nyuwun ya Allah Gusti jenengan paring rono rumah tangga kula berkah ya Allah. Sakinah mawaddah warahmah paring ana keturunan ingkang sholih lan sholihah ya Allah. Lho ngono. Apa meneh niki wayahe Rajab pangapunten. Napa niku selama bulan Rajab monggo kathah-kathahaken anggene nyuwun ngapura dhateng ngersanipun Gusti Allah. Sebelum memasuki bulan Sya'ban.
bulan Sya'ban bulannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki selama bulan Rajab nek saged nggih, selama bulan Rajab kok prei. Selama bulan Rajab nek saged mantun salat subuh, mantun salat maghrib atau selesai salat Isya niku saderenge jenengan wiridan lan donga napa kemawon sakwise ucap salam tahiyat terus salam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Niki mantun subuh, mantun maghrib napa mantun Isya monggo dipun waos Rabbighfirli warhamni watub alayya ping 70 selama bulan suci Ramadan selama bulan Rajab. Mangke Sya'ban ya wis. Selama Rajab niki telateni istiqomah maus niki insyaallah mlebu ning ngone wulan Sya'ban resik dosa di ngapura kalian Gusti Allah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo guyub rukun ingkang sae. Aja tukaran gegeran namung gara-gara beda pilihan, nggih Bu. Nggih Pak nggih, silakan berbeda pilihan. Sinten mawon mengke sing dadi semuanya terjadi sudah atas izinnya Allah Subhanahu wa taala. Allah mau manusianya tidak mau panggah dadi. Allah tidak mau senantiasa menungsone gelem tetap tidak akan jadi. Semua terjadi atas maunya Allah Subhanahu wa taala. Dunia penuh godaan, dunia penuh dengan yang namanya ujian. Mangkane kali Gusti Allah niku diperintah Muhammad umure umatmu ora dawa yen kepengin swarga siji kepindhone ya Muhammad kepengin mlebu swarga ku syarate gelem nglakoni salat. Yang apa kok salat? As-salatu imaduddin, as-salatu miftahul khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Salat niku puncak penghambaan antarane makhluk kalih sing penciptane makhluk, antarane menungso kalian Gusti Allah. Salat niku istimewa. Dah kok istimewa nggih? Menawi haji, zakat, sedekah, poso perintah hanya melalui ayat. Tapi salat perintahnya langsung Kanjeng Nabi katimbalan kalian Gusti Allah. Yang apa sholat ini ku perintai awal 50 waktu sehari semalam. Maksudnya napa to? Mergo Gusti Allah niku paham donya gon-gonane godha menungso gampang keblinger karo godaning donya. Mula menungso niku ben ora kebacut karo gebiaring donya dikongkon salat terus salat maneh mari salat maneh karepe napa? Karepe Gusti Allah pengen cedhek karo menungso. Pengen cedek kali umate Kanjeng ora kepengin adoh. Mulane kula panjenengan sedaya urip ayo monggo golek ridane Gusti Allah. Ngibadahe aja nganti lali. Ujian wujude ora susah tok, seneng barang niku ya ujian. Mula aja nganti kepedean. Nalikane uripe seneng, ora enek masalah, dagangane laris, disyukuri alhamdulillah. Nek dipuji karo wong, ya Allah Mbak, uripmu kok senenge ora umum, hidupmu bahagia, bojomu ganteng, bojomu ayu, anak-anakmu apik kabeh. Allah duweni anak kok manut-manut kabeh, usahamu yo lancar. Ya Allah Mbak, jan bejo tenan awakmu yo Mbak yo dadi wong. Panjenengan jawab hadza min fadli rabbi. Sedaya menika ingkang ngersakaken Gusti, rezeki nikmate saka Gusti. Jangan hanya sekedar ngucap masya Allah, jangan hanya sekedar masya Allah barakallah, tapi ditambahi hadza min fadli rabbi. Semuanya menika peparingi Gusti Allah. Begitu juga nek nyawang keindahan, kebahagiaan yang dinikmati dan dirasakan oleh orang lain niku panjenengan ucap barakallahu fik, mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan untuk dirimu. Lho ngaten sebab penyakit ain niku nyoto ngati. Ain niku bukan berarti hanya sekedar wong ora seneng tok, tapi pujian niku bisa jadi menjadi ain.
Makanya hati-hati lek napa dipuji karo wong niku hatinya jangan langsung bunga, jangan langsung bangga. Aku tenan jan Gusti Allah ki tresnane nang aku yo ora umum. Alhamdulillah aku ki ngono belas urip ora ndek utang. Daganganku jan larise ra umum yo. Jan Gusti Allah kalian tresnani aku ora umum. Tambah ono hadza min fadli rabbi. Sedaya menika ingkang maringi Gusti Allah. Tapi ketika dalam keterpurukan niki jangan terlalu napa niki pangapunten kakean ngersula. Bisa jadi ketika dalam kondisi terpuruk di sini ridhonya Allah Subhanahu wa taala terbuka lebar. Mangkane wala taqnatu mirahillah aja putus asa saka rahmate Gusti Allah. Dagangane nalikane ora laris nongas nangis ya Allah, dagangan kula boten payu ya Allah. Niki pripun ya Allah? Ya Allah, bojo kula kecandal wong wedok liya ya Allah. Ya Allah duwe anak kok tapi lagi ora umum ya Allah. Ya Allah utang kula kok randang lunas-lunas iki piye ya Allah. Kula diteleponi jere sesuk kula pun ditagih utang Gusti. Gusti. Ungdur ala asfala minkum wala tangdur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat orang yang ada di atas kamu. Masih banyak yang jauh lebih susah tinimbangane kula lan panjenengan sedaya. Manfaatkan ketika dalam kondisi terpuruk, kata-kata akan anggone ibadah semende datang ngersane Gusti. Menungso niku kadang-kadang kondisi kepepet lagi eling karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Biasanya nalikane seneng no salate ya mung sekedar gugurne kewajiban. Tapi nalikane susah lagi padha eling biasane ra tau tahajud, wengi srewegep melek tahajud. Biasane ra tau duha, duha dilakoni padahal biasane jangankan kok duha subuhe kawanen. Biasanya ra tau ngaji jangankan kok demek Quran. Ya Allah, sregep le maca Quran ora umum. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa li waqa'atiha kadhibah. Biasanya demek Qurane belas ra tau. Enten apa mboten ngoten niku? Maka hadirkan Allah dalam diri kita. Ora ana sing ora tau ngalami susah, ora ana sing ora tau ngalami ujian. Urip niku kaya godhong suruh, ana sing kasar, ana sing alus, nek digeget padha paite. Nggih napa mboten? Urip namung sawang sinawang, makane rasa meri karo rejekine wong. Rasa dadi ukurane rejekine kula panjenengan sedaya nikmate wong liya. Nggih napa mboten? Kabeh kuwi ngono wis diatur rejekine dhewe-dhewe karo Gusti. Kalian Gusti Allah sabar lan ikhlas salat aja nganti ditinggal. Wong niku dereng ngalami sukses atau banyak mengalami kegagalan, mungkin dua ini tidak dipelihara dengan baik. Mungkin gagal dua hal. Napa? Pangapunten, yang menghalangi kesuksesan seseorang mungkin bisa jadi dua hal ini terabaikan. Nek krono mungkin salate sing kurang bener, berarti sabare sing kurang bener. Niki monggo dipun penggali. Wong ora sukses niku kadang-kadang hanya dua alasan niki. Salate urung bener karo sabare ya urung bener. Salat niki jangan diabaikan. Dalam kondisi apapun dan bagaimanapun juga, kecuali udzur, kecuali halangan, nggih. Kecuali halangan. Monggo salat iki jangan pernah diabaikan. Tangga kula, Mbak, napa niku STMJ. Salat terus maksiat jalan. Enten napa mboten ngoten niku? Salate ngoten niku napa ditampa, Mbak? Ditampa napa ora urusane Gusti? Tapi kan dia ahli maksiat, Mbak. Nah ahli maksiat kan gelah ahli neraka. Swarga neraka hae Gusti. Gusti Allah, tangga kula Mbak tukang mendem ra umum salat barangan ngreget-ngregeti masjid. Salat kok ngreget-ngregeti masjid iki. Kanjeng Nabi punya sahabat namanya Nuaiman bin Amr. Nuaiman bin Amr niku ahli mendem pengumuman. Pada sahabatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahli mendem niku Nuaiman bin Amr. Tapi ternyata dijamin swarga kalian Gusti Allah. Lah kok saged, Mbak? Ahli mendem kok ahli swarga, dijamin swarga.
Namanya Nuaiman bin Amr. Beliau memang ahli mendem, tapi ternyata beliau mahabbahnya, cintanya datang ngene Kanjeng Nabi lan Gusti Allah luar biasa. Cintanya datang Kanjeng Nabi luar biasa. Rela menyerahkan nyawa, menjadi garda terdepan pembela Kanjeng Nabi nalikaning perang Badar. Nuaiman bin Amr satu-satunya seorang sahabat yang bisa membuat tertawa Kanjeng Nabi Muhammad hingga terlihat gigi gerahamnya. Niki Nuaiman bin Amr. Nuaiman niku pangapunten sahabate Kanjeng Nabi sing paling jahil, sing paling lucu, sing paling delodok, tapi yang ngeselno Nuaiman. Tapi nyatane ahli swarga, ahli mendem. Tapi ternyata jaminan swarga. Karena apa? Ternyata karena cinta dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi. Maksudipun ngeten lho nuwun sewu. Sak preman-premane menungso, sak elek-eleke menungso, niku ternyata tidak membatasi seorang makhluk untuk mencintai Kanjeng Nabi lan Gusti Allah. Hati niku sing duweni Gusti Allah. Allah yang maha membolak-balikkan hatinya manusia. Allah yang maha tahu kehidupan seseorang. Kula panjenengan sedaya namung sawang sinawang. Ketoke ngono, jebule kok ngene. Itu Allah yang maha tahu. Mungkin Nuaiman ahli mendem, tapi beliau hidup di zamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahli swarga dekengan pusat kok. Cedek kalih Kanjeng Nabi. Kita tidak tahu masa akhir hidupnya Nuaiman. Diberikan kesempatan taubatan nasuha sebenar-benarnya taubat. Datang ngersane Gusti Allah. Jelalah dekengane pusat langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah berarti nek mendem salat yo gak apa-apa Mbak. Lho monggo kersa, tapi eling-elingo kita ini bukan Nuaiman. Nggih napa mboten? Kita bukan Nuaiman. Kita tidak hidup di zamane Kanjeng Nabi. Iya nek awake dhewe niki sadurunge ketekan sekarat kuwi ngono sik sempat tobat. Wah niku zamane Nabi Musa, Mbak. Enek wong niku wah yo ahli mendem, ahli maksiat, biang kerusuhan nganti digua karo masyarakat. Tapi nyatane Allah perintah Nabi Musa kan ngerumat niki jenazah. Yang apa kok dadak dirumat? Ternyata Allah dawuh dhateng Nabi Musa, dia ahli surga. Lu masyarakat bingung, padahal niki ahli maksiat biang kerusuhan kok iso mlebu swarga. Karena ternyata sebelum ajalnya datang dia sempat tobat ngadu datang ngersane Allah. Allah menerima tobatnya. Lu niki. Tapi kita bukan hidup di zamannya Nabi Musa. Kenapa mboten? Iya nek awake dhewe sadurunge sekarat sik diparingi kesempatan tobat. Lah nek lagi seneng-seneng urung ibadah, mung mikir urusan donya, jelalah waya mendem karo ngeplekne kertu, tiba-tiba apa yang akan kita tanggung jawabkan di hadapan Gusti Allah? Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi ahli swarga, tapi nyatane Kanjeng Nabi mboten ninggalake ibadah. Dalam kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan sehari semalam Kanjeng Nabi anggene taubatan nasuha ora kurang saka ping 70. Apa meneh awake dhewe niki dosane pirang. Ayo monggo senadyan to dosane tetep akeh, mari bar tobat tetep balik kumat nglakoni dosa. Tara jenenge menungso ora luput saka salah lan dosa, ning aja tetep waleh-waleh anggone tobat nyuwun pangapura dhateng ngersane Gusti. Aku menjerit meratap padamu, oh Tuhan, ampunilah semua. Tobat ngen pangapura dhateng ngersane Gusti Allah. Salat niku minangka pirantine dosa. Mula aja sampai ninggalake salat. Salat niku penghambaan. Salat tiyange agama. Bangunan niki senadyan to ana gendenge, ana dindinge, tapi nek ora ana cagake nggih ambruk. Nggih napa mboten? Tapi ana cagake senadyan to ora ning dindinge, ora nek gendenge, panggah tetep iso
ngadeg. Salat niku ibarate mustaka. Salat niku ibarate mustaka, badan niki sirah ora ana praya medeni. Awak niki ora ana tangan sing iso urip. Ora ana sikil masih bisa hidup. Badan gak ada tangan, gak ada kaki, pangga iso urip. Tapi badan niki tangan sikile genep, sirah ora ana. Urip napa mboten? Urip napa mboten? Mangkane salat aja nganti ditinggal. Sumende dateng ngersane Gusti Allah. Ane wong jaman saniki niku ora kok. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Subuh sik kemulan, luhur ngasar sik ning nggone ratan. Bar kuwi ngono napa zuhur ngasar sik sibuk penggawean, magrib sik ning nggone ratan, akhire ngisaan teko ngomah kebengen, kekeselen awak akhire ra ngisaan, keturun tapi melek moto graya-graya golek HP langsung gawe status. Ya Allah, berikanlah kepadaku, mudahkanlah segala urusan. Gusti Allah yang jawab, manusia tak tahu diri. Enten apa mboten ngoten niku? Ya Allah, sing nyukupi kabeh Gusti Allah. Salat budayakan berjamaah. Ganjaran tikel 17 derajat. Perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Nek ora jamaah eman enten masjid, enten musola, ayo monggo gunakno salat jamaah. Aja mung bangunane tok apik spekere banter tapi jamaah ora eneng. Raja niku rugi. Kaki melangkah langkah pertama diangkat derajatnya kalian Gusti Allah. Langkah berikutnya gugur dosa kecil kalian Gusti Allah. Lumayan loh dosa cilik digugurno kalian Gusti Allah. Allahumma la omah kula tebih Mbak. Lah nek mlaku niku ya kuwesel Mbak. Akhire nggih napa niku ya alhamdulillah nek sing cedhek sakniki dadi sing adoh iso luwih cedhek nggih napa mboten. Jamaah dibagi rata sing guyub rukun sing apik. Anu Mbak kula milih sing adoh ya ora apa-apa tapi nek mlaku kula mboten saged ya numpak sepeda. Lah nek numpak sepeda ngoten niku dosane lek merotol dos pundi ya sakmu nyerep pentilmu. Wale-wale tetap semangat anggone Buddha salat berjamaah. Melebu masjid, melebu musola, kaki kanannya didahulukan Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, malaikat nyuwun dateng ngersane Gusti Allah, berikan rahmatmu ya Allah, ampunilah dosanya. Lo disuwun ke ngapura kalian malaikat. Mantep niku selama sholat pendampingan malaikat nyuwunake ngapura dateng ngersane Gusti Allah. Selama belum meninggalkan musola karo masjid niku pahala ibadahnya, pahala sholatnya dicatat terus berulang kali, nggak berhenti. Apa meneh niki bulan Rajab, salah satu bulan dimuliakan dening Gusti Allah. Ibadah pahalanya 2 kali lipat. Nek ngelakoni maksiat dosane ya tikel ping pin. Mula nek padha-padha ditikelake ayo ngatah-ngatahaken anggone ibadah. Poso ning gone wulan Rajab, poso sunah. Kula poso umpamane sesasi utuh nggih angsal Mbak oleh. Ora nek sing larang. Lah nek umpamane wulan Rajab mboten poso babar blas nggih mboten napa-napa Mbak, nggih mboten masalah. Kanjeng Nabi niku wulan Rajab natos posone kebak sesasi wutuh napa niku poso sunah Rajab, tapi nggih natos wulan Rajab Kanjeng Nabi mboten poso babar belas. Maksudnya dos pundi to? Niki janjane ikhtibar pelajaran kagem kula panjenengan sedaya. Sunah ki dilakoni ya entuk ganjaran, nek ora dilakoni ora apa ora entuk dosa. Tapi umpamane iso nglumpukane ganjaran kan ki langkung sae, nggih napa mboten? Bulan Rajab sakliyane kathah wirite, istighfare, ya maca sholawate, termasuk poso Rajabe dipun lampahi. Nek iso niku umpamane poso Rajab, poso Daud monggo,
Poso Senin Kamis to Mbak, mboten masalah. Utawa nalikane dina Kamis, Jumat, Sabtu di awal bulan atau di pertengahan atau akhir bulan Rajab. Poso kabeh Mbak, alhamdulillah langkung sae sak kuat-kuate panjenengan sedaya nek wong putri sementing garwa ngijini ya Bu. Oke. Nek bojo ra ngijini rasa nekat. Ora ganjaran malah dosa. Lah bojone nglarang karepe kongkon ngladeni kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salat jamaah budayakan. Jamaah niku minangka lambange masjid mushola ayo monggo aja gegeran aja tukaran. Jamaahnya dibudayakan. Monggo sing cedhak masjid mushola disemarakan kanthi jamaah. Isra Mi'raj berawal dari masjid, berakhir di masjid. Barokna haulah, insyaallah berkah sekelilingnya. Allahumma amin ya robbal. Nek kepengen sukses salate monggo kudu sing bener. Mantun niku sabare ayo monggo sami ditambahi pengen sukses kudu bener salat lan sabare salat tapi gak sabaran kemrungsunge titik-titik ngersula enten apa mboten ngoten niku ora cocok karo wong gampang maidunan nek ora cocok apa sing dikarepne ya Allah kula njaluk ngenten lho kok ora keturutan to ya Allah kula ora sabar babar belas ora sukses. Sabare ra umum nerima ing pandum tapi salat blas ora tau ra ya padha karo ninggalne Gusti Allah dadi salat ya sabar semuanya mendapatkan ujian Allah kan sampun ngemutaken bismillahirrahmanirrahim walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wa ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sapa wong sing sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang ngersanipun Gusti. Ujian niku perlu kita lakukan, perlu kita lalui. Ora krana Gusti Allah niku geding neng pengen ngangkat derajate menungso supaya menungso luwih mulya, luwih kuat, luwih tatak ngadepi urip. Nggih napa mboten? Bocah cilike sadurunge melayu niku ditetah. Belajar melayu dilewangi tiba barang. Nggih napa mboten? Tiba ki lho nganti tatu, tapi nyatane bareng belajar mlaku direwangi tiba nganti tatu-tatu. Sakniki mu iso mlaku iso mlayu dhewe. Nggih napa mboten? Menungso ki urip ya ngono. Bocah sekolah pengen lulus diuji dhisik, pengen lulus ujian ra gelem. Menungso lho pengen diunggahne derajate karo Gusti Allah, pengen entuk swarga sing sarwa nikmat diuji kok emah. Kemati. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam genah jaminan swarga ora luput saka sing jenenge ujian. Bahkan semua ujian yang ada di dunia, pangapunten, ora ana sing luwih abote ujiane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad pernah mengalami semua ujian. Supaya napa to? Enten hikmah. Kanjeng Nabi mengalami berbagai macam ujian supaya saged nulungi sedaya umatipun. Mangkane nalikane kula lan panjenengan sedaya niki dalam keadaan terpuruk, kondisi susah, panggil Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ujiannya beratnya luar biasa. Nyang apa? Agar nalikaning menungso duweni masalah, menungsone nalikaning susah, Kanjeng Nabi saged maringi syafaat. Kanjeng Nabi saged maringi pitulung.